Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel Keluarga Mas Koplo. Halo pemirsa, selamat aktivitas. Aku kontennya ngarep almari guys, karena rencana pengen main ke Jepang pemirsa. Yo karena Mas Alek anakku sing baru iki ikut bae ya di Jepang kuwi kan kemarin sakit, aku sempat nengok guys yo. Juga aku punya keperluan lain yang gak bakal selesai tak critakno di konten, wis pokoknya ditonton terus yo. Sakno guys, kangen yo ngontrol anakku, yo pengen kabar bapak ibu. Kemarin memang cuacanya sangat ekstrim ya guys ya, hujan bapakku arep nilii Jojo pas nang rumah sakit kita penging masalah yo kuwi guys, wong tua ya bapakku ki wis tua yo, cara monone yo sak makni ngono lah ya, wis termasuk wis tua sudah putu. Iki tak pengen karena ini lho guys yo, lewati alas ada kok keramaian, nek bengi iki lampune ada beberapa yang tidak ada lampu nih jalan rayanya karena hutan, jadi tak penging bukan masalah bapak ibuku gak mikir, aku yo mikir guys yo, telepon-teleponan cuma nih telepon konten juga iso, HP ini mau siji ya. Jadi aku mau persiapan menata baju, menata apa, mau ke yo tak toto-toto lah lambune apa wae, lambune bojo yo gak suwe lah yo, pokoknya sepenting sak cukupe dolan. Mas Santo enggak pulang, Mas Santo ki butuhane akeh. Engko mulah-mulah ae mbok takoki kok mulah-mulah ae. Aku sama seperti pemirsa yang lain, mikir butuhan, duwe anak loro, sekolah, masih sekolah gak bayar ki yo ubur rampene ki yo duwe, guys yo. Mas Santo pulang ku berarti gak ada orderan. Nek gak pulang berarti kerja nggo nyukupi kebutuhan yo. Jenenge butane wong ki yo akeh guys yo. Ora ngrepoti wong tua, wis matur nuwun, pengene nyenengno wong tuae urung iso kelakon kabeh, guys. Yo, tak critakno gak bareng. Menapa iki yo mainane diutar anakku lanang. Yo mbek takok info guys, Mas Alek soal yo sekolahin ngajine yo, soalnya juga masalah lagi harap SMP yo podo kok amel usah murahnya amel, jadi tante Deni ambek aku yo ora kaca ado yo sepantaran gitu. Aku berapa bulan ya, yo aku karo tante Deni yo kaca yo sangang sasinan lah napa yo guys. Mbah pokoknya aku kan tadi kan 10 bulan 9 bulan isih sepantane, cara mono jaman biyen iku sik kadang isih tunggal seangkatan guys Mas yo, kadang kan setahun 10 bulan anake yo seumuran ngono. Jadi aku karo tante Dini iki seumuran guys. Yo alhamdulillah lah padha genahe nek aku ngono guys, alhamdulillah guys. Warga aku rukun kene kono padha wae, tapi jeneng wong ki yo apa namane tetep ujian, tapi kan ora bar tak lebokno konten. Sepenting yo kuwi tak siap-siap. Mergo Mas Santo yo gak bisa pulang kerjaan yo ben golek duit guys yo. Ora bar ceritane. Aku tak nonton baju guys untuk apa namanya siji loro telu untuk ke Jepang. Yes. Iku ya aku golek pakan kucing sik, kucingku kok piye. Tak ketang rong dino ya tak cukupi guys. Nah ini jikalu ora apa-apa, lemari sini gombal ora apa-apane guys, lho gombal tok iki. Ora pernah ya tak konten ya guys. Kita tonton nih bajunya anak lanang. Mbak anakku alhamdulillah Mbak Jojo iki gelem guys di konten. Jenenge bocah sakmono iki mut-mutan. Ya.
Mbok kon bedino ayo gelem nang aku konten ngomong. Kok soalnya aku kok koyo maksa bocah. Ya ben sak geleme gelem ya apik ora gelem ya jenenge bocah. Penting kudu ngendahi Mas, guys. Iki baju terus apa meneh? Make up tentu saja. Oh, minyak kayu putih, sunscreen mana aku kita kayak sunscreen iki wis gelingseng ae. Sisirnya wis ono, sisir. Nek zaman saiki bayi lahir gak boleh pakai bedak tabur, guys. Ya anak tulanang gede yo alon-alon. Tak sut dikek sih. Iki aku nek ana nyamuke. Dan memang seperti apapun ini nyaman nek nganggo lotion, guys. Ya nek obat nyamuk iki yo iya aku yo pernah. Obat nyamuk bakar. Cuma ya kuwi nek anak yo hati-hati. Jeneng kabeh produk yo ono kekurangane kelebihannya. Wis. Tak apa. Wong wedok ubur rampene akeh, Mbak. Yo guys. Sing lipstick, sing sunscreen, bedak itu spone itu sama kurang. Tisu basah, nih anak lanang pilek. Wingi anakku kok, mendingan pas zaman kontrol guys, nangis, burik ngejak mulai. Ki ono ibu-ibu sing saat ini tak kasih jajan, tak kasih permen. Ibu-ibu sing kontrol nang dokter poli dalam guys, wongnya alus mbok jenenge Ibu Teresia kok ibu sapa ya kok lali. Ya wong cepu guys. Jangan nangis ya nang, sabar ya nang, antri ya. Ngono kuwi halus mbok. Lah nek poli anak iki nek nang rumah sakit cepu kan cedak karo poli dalam, poli bedah. Pasiennya kan para kebanyakan lansia wong tua-tua sing do antri akeh ngono kan poli anak cedak ngono guys ceritanya. Aku nek elingku kekelen ya Allah Bu, sabar men Bu. Aku kadang kala anakku nak kasih reak, dadi reak Ponorogo aku. Guys. Sak sabar-sabare ibu iki ana muring-muringe wajar terus. Aku iso muring-muring jeneng wong duwe nyawa ora iso muring-muring kok yo. Wes sudah Mbak Cepaki. Baik kan konten ngomong ae lah putus ora ngomong ae sih lah guys. Konten meneng ae terus piye kok mbok komplain ae. Oke, sudah. Boy, buku bagus bacaan burung marah yo. Kot aku nang cepu iki yo nganu pemirsa. Apa namanya? Ket aku nang cepu gak sing ngewangi ater-ater paling catering ibuku. Kan bapak wong tuane ibuku, wong tuane bapak kan wis meninggal kabeh dadi yo bacaan apa guys. Mbah di apa bapak ibuku gak tahu yo, celuk ayo rene, mari yo adoh. Biyen yo penggaweanku ater-ater ngewangi. Wis kumpul. Saiki nek cepu ora tau ibuku buat. Wes sudah. Bajuku apa guys? Baju gelang sarang omah. Saya gak usah anu klambi apa ya punya saya. Mana sekian gak cocok tak udah dulu nih. Jeruannya rasa diketokno aku jare ora usah ketokno, Mbak. Wis pirang menit ta, guys? Sakit sangat menit. Wis bener gak yo iki? Oke, guys. Outfitku ki tau larang ya guys. Yang penting aku nyaman ki online. Piro kae? 24.000 iki 20.000. Tahu waktu kan dilarang gak tahu malah kadang kala dilungsuri koncoku, dilungsuri peku. Wis rumah tangga iki aku gak mikir biyen yo. Zamane urip nang Jakarta nang Tangerang kelambi 100.000 oke, saiki anak loro mikir guys 100.000 menit aku tuku beras. Wis iki terus iki
Warnanya garing ya. Cicak-cicak di dinding. Kita boleh ulang dong. Oh, patisi unyil-unyil. Usah. Iki paling mbus dino borong dino kok ngerti. Iki jeruan wis tak lebokno. Iki terus iki. Oh, dene kok nganu tak perpanjang. Ayo, HP Depo coba senggol. Coba blok kok. Awas. Lambiku nek kakek gak apik, guys. Aku nek sebagai seorang muslim aku yo, guys yo. Pakaian klambi engko hisabe gede nang akhirat. Iki bagi aku yang aku seorang muslim ya, aku agamaku Islam ya, aku meyakini itu. Jadi klambi aku gak perlu kebanyakan kok hisabe nang akhirat iki gede, guys. Klambi iki. Klambi sak cukupe lah. Kuwi ya sebagian ana sing tak ana wong sing sesek-sesek, guys. Aku ngono kuwi nek wis compang-camping ra kena ya dienggo dhewe. Iki wis nak wis klambi akeh-akeh lho. Guys yo. Tapi ono tuku dhewe sebagian dikai uang nek isih apik ngono lho, guys. Kan klambi isih apik iki gak oleh dilap. Kecuali wis suwek-suwek wis medhuk. Oke, masalahnya nek pengen ning Jepang kok gak apa-apa. Sepentingnya nek rumah tangga iki ijine suami, guys. Karena wong wedok iki wis tanggung jawab suami. Jadi gak usah wedi. Ya apa mbak ya nek di gak oleh. Wis. Sedeng ora, guys. Wis, iya kok ambek anduk. Wis. Ini jadi. Ya. Ya apa guys? Sini gumbal ora ana bunda-bunda. Ora apa-apa dikonten anggere orang ngetokno awake dhewe menyimpan surat-surat penting ngono ora apa-apa nang konten. Iki cara mono ya guys ya. Cara mono nyimpen dhuwit nang brankas nu piye ya. Gayane dhuwit ra gablek mbak Eka sampean. Iya guys ora duwe dhuwit kok. Brankasku memang yo piye yo. Yo pokoknya di brankas yo hati-hati guys yo. Brankas ki yo aman kok. Asal sing tahu sing duwe iku. Yo brankas. Ya memang terayo. Akeh kok wong sing barate duwe rezeki akeh selain brankas. Guys, wis kok minggat. Aku nek jujur tokno ringan, kadene mbek Mas Santo nggo ki lho tas tas minimarket wis ya sudah. Tinggal ngambil handuk tok, guys. Ambil handuk. Iki sakjane yo handuk dek bayi, guys. Handukku sing wong dewasa tak jemur kabeh urung garing, aku tak lebokno nek klambine. Wis. Cicak-cicak di dinding. Diam-diam merayap. Datanglah si Fatih. Hop. Fatih ditangkap. Nyandak ora guys, gak nyandak tak salah tas siji. Tak tas siji ae. Yes, ini. Aman, terkendali. Nggak anggota Shopee mati. Wis guys ya, tak tutup dulu gimana ceritane. Beres-beres mau berangkat ke Jepang. Terima kasih teman-temanku, Pak Ojo lali. Like, comment, subscribe keluarga Mas Goblem. Nana keluarga Mbak Eka News Pro sing akeh. Nek Mbak Eka keceriusan mohon maaf, mari terbiasa pemirsa wis tak anggap
koncoku, pemirsa sudah tak anggap temanku sendiri karena aduh tonggo dadi ceriwis, mohon maaf sebesar-besarnya. Jika ada tutur kata tidak berkenan, prinsip pemirsa tidak sesuai dengan prinsipku, mau dimaknai sebesar-besarnya. Meskipun berbeda kita tetap bersaudara. Oke, terima kasih. Jolali kamu sampai keluarga muskapun yang nambah seperti terus semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.